Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mas. Ya. Tak kira wis mu. Dosa. Assalamualaikum. Jawaben. Lah wis tak jawabno lho. Lah iya, piye to, Mbak, sampean? Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya. Loh. Jawab. Dosa. Wis tak jawab. Jawaben. Waalaikumsalam. Wong lanek uluk salam ki apa ki sunaring sing jawab ki wajib, wajib, Mas. Dadi wajib nek mbok jawab lek nek wong uluk salam kudu mbok jawab. Ah, ora mesti. Nek apa salam sing gak wajib dijawab. Loh, piye to bocah iki lek salam ya kudu dijawab. Enek sing ora wajib. Sapa? Lah imam karo makmum pas salat nah. Piye ta? Pas imam pas asyhadu alla ilaha illallah. Assalamualaikum. Masuk war. Waalaikumsalam. Iya, iya, iya. Wis. Wis salat. Oh, bocah. Oh, ya sik payu. Wah mesti ya iki ya. 1-0. Dosa we. Ngapa? Wong aku ki nakone mbok dosa dosa ae. Iya. Asik. Ayo, asik. Mbak Meri sampun minggah, Pak Petro. Ya, ini napa? Mangga Mbak Meri merdeka mawon. Wonten pamundutan apa mboten? Dereng. Sak merdeka jenengan. Kok mboten mundut Mas Yudo mawon? Nah, aja. Gawe napa lah? Sambil napa sampean niku? Eh, ya lumayan gue. Gue isen-isen. Ha iya gece dek geni lho. Mangsamu. Nggih, mbok menawi Mas Percil badhe nyekar nggih monggo lho, Mas. Mboten jenengan mawon mangke kula tak buat. Allah, biasane piye lho, Mas? Kula sing beksa sing joget. Kula sing joget. Jenengan badhe nyekar napa kula nderekaken? Nggih. Napa niku tayub monggo. Oke, saged tayub engko aku sing joget. Lho, lek jenengan mboten tayub napa niku campur sari, oke. Sembarang sampean. Sembarang apa kalau. Omongane ora nyanyine piye? Lho ora apa-apa, glundung-glundung gelem kok rene. Sinden bakon sirkus lho. Ijane sinden apa buta to, Dok? Iso buta. Niki mboten namung ngeten. Napa? Kala mangsa nggih nguyuh tenggen bareng. Nguyuh tenggen. Alah-alah. Lho. Lae roh nek nesu nyapa mangani bantal kasur bareng entek dipangan tapi lak sayange awakmu ya karo bojomu iso sayang nduwe pangapunten. Nggih. Dadi keluargane manten sing niki kula dungane keluarga Sakinah mawaddah warahmah kados keluarga kula Pak Dalang. Oh, ngaten nggih. Kula niku enten unen-unen datan ginggang sarik ngopi Nara Sosro. Waduh. Renggang gulaku mepyur pulut bebasane. Wah. Kalih bojo kula niku mesti kelet terus mboten nate kula pisah. Kok iso ya, Teh? Nang pasar, nang toko, nang mall no mlaku bareng mesti kula gandeng. Wah. Sangke sayange. Sayang apa anger tak culne jimuhi apa-apa. Walah. Iyo kabeh wong wedok ya. Oh, bojo sampeyan ku termasuk tiang sing open. Gemi. Gemi, gemi. Hati lo. Barang-barang iki pas saking ngokae ngoten celemut-celemut. Napa, Mbak? Napa? Ayo Dek Bas. Lah. Ede. Bas, sedhe Bas. Ora ro sing tak jenenge sapa? Sapa? Baskom. Bas, sorry. Sing tak bluetooth mong lho. Iya. Lah ya, share Mas. Share. Lah, ora nggih ngono anu. Wis anu tak. Share lho. Share. Jare pelawak kondang mosok ora kecer belas. Wah, sumpah urung dikeki lho nyedelon iki lho. Engko ae. Share, bar share terus tol dun. Apa kuwi? Botole mudun. Ya wis sampean e, share. Ora enak malah nek ngene blas kene lho. Iku lho ora enak apa-apa. Wong loro iki piye to? Engko tak kae pulsa 5000. Wis ana tulisan rekeningmu ya tak transfer. Nek ngene rekening listrik lho. Iya. Heh alah. Engko tak wis tak isani pulsa. Rugi nek ku joget atuh aku wegah nyanyi. Lah. Lah aku wegah nyanyi nek kene apa kowe? Punjung lembetina karo aku tak kae pulsa 5000 iso weneng wis ana. Eh alah, nggonmu mau 5000 to, Jung? 5000 kanggo 2 taun. 2 taun. Jan, nggih. Eh, sampun Mbak Meri. Lho, Mbak Meri sampun niki gilirane Mbak Punjo. Oh, digeret nggih. Nggih. Digeret mriki. Oke. Lho, Mbak Punjung niki menyang dereke. Mas Percil kali Mas Yudo niki. Ah, Jan. Jeng, naik jeng. Asik. Jeng. Penggemar wakah. Wah, lagi. Wah, munggah panggung ayo. Dirubung laler. Lho, piye to? Telek apa piye? Mbak Bunjung. Nggih, Mas. Nah, niki giliran
jenengan. Nggih. Jenengan badhe nembang napa? Menika napa menika? Nah, napa campur saged? Ah. Ah termasuk kancane segawon kita omong. Kuwi lalek dibacutke, Mas. Napa? Ah, terus dibacutne lah kuwi. Kancane segawon. Nggih. Aja melu-melu. Napa niku, Mbak? Lagune Mas Bawan. Lho, lagune pun anu. Dua lagu toh. Oh, nggih. Awake dhewe. Eh, elek-elek. Somben lah. Lagu, Mas. Alah, aku iso kuwi. Ya. Iso aku. Wis, lagu iki judul. Heeh, kuwi gelang semelang kuwi. Wah. Melengkang kuwi. Wah. Kok semelang. Semelang. Lagu iki mau judule hu. Duduk. Sumelang. Sumelang. Cabe lak niku lak niki anu Pak Petro lak jenengan pripun kajeng. Biasane kene kajeng jenengan lho. Sing nyipta utawa karyane dhewe iki luwe apik tinimbang digawa wong liya. Digawane wong liya. Mesti langkung sae. Mengke batu semen lagu kula kalih lagune Dik Percil. Kula nggih gak ada lagu, cabe tapi. Jenengan riyen mawon. Lho, boleh. Iya. Oh apik niki kok suarane iso. Niki ngeten, niki apik-apikan naten mawon. Nek naten mawon. Nek sae. Mengke rencana kenalan kula sing teng Jakarta, sing kulino nganu niku sampean badhe dipun dibawa teng dapur lah. Ah, dapur rekaman. Ya dapure Pak Wanoto kono. Ya. Mboten niku rekaman mengke. Cepi, Pak. Sing nulis pancen kula ning sing garap dadekne apik niku kanca-kancane. Dadi sing pinter malah kanca-kanca niki. Ngoten. Gak nadane lho, Kyai. Sak ngarep tok lho, sak. Cepi, Mas. Jajal. Nadane, Mas. Padha lho, nadane padha. Ah, mohon. Nah. Koyong ne rasane. Ati kang nandang kasmaran sumelang jroning ati samar yen ra bisa duweni oh Gusti kang maha kuwasa paringa hatiku nandang kato sinong kon sopo lho ayo dalang ibu dalang rasa nyanyi lungit asoro diumbar reben mas dalang ibu dalang rasa nyanyi diumbar reben wes terus no terus terus no rosa tresno kan ben mayangnya kapan kok nyanyi gitu-gitu ben toh tak wujudi ganti standar standar sedih senat nanan ono sewu tresno nanan manungsa alah engko lan nanan mung manungsa wis ta koyo sia yo ta huhu ta huhu ta andan iki judule huhu ae huhu anu namung ngeten iku ta namung ngeten iku ta mbok rada rene tak dilat dasmu raimu bagong nesu lho bagong dosa kowe dosa kowe bagong nesu loro dosa kowe bagong nesu bagong nesu mereka kok nyanyi ki lho sapa genah raimu Eh, kowe direnet dosa we. Ngapa? Apa sing dikanu aku sing dosane awakmu iki lho. Awakmu iso gak lagu apa? Kowe sing ngongkono e. Lah nek kula nuwun sewu, Mas Petro. Niki lagu niku anu kelasé niku cara ditanggapno elektron-elektron desa. Oh iya, iya. Hooh. Lagu kaya apik kaya ngono kuwi mau. Nek kula lagu sing senengne cah nom-nom dadi rock and roll. Piye jajal? Dik dik dik. Awal dari kebangkitan. Wah, jan iki. Niki lho, niki lagu anyar, lagunya. Iki kok ngene. Ananananana. Awal dari kebangkitan. Oh iya. Yo. Awal dari kebangkitan. Oh, ilah. Oh,
Cek ta Mas. Lagu apik mbok nyek kok sawamu ilah ilah. Iki awal dari kebangkitan. Awal dari kebangkitan iki. Sing di. Bocah cilik nek arep ngadeg ilah. Ora to. Lah kuwi mbok sampe moncrot ya panggah ngono kuwi no. Lah awakmu pan duwe. Ngaliyo ngaliyo. Nah, kuwi lho. Ngaliyo. Kuwi lho. Awakmu ki lek ora duwe ku ora usah ngeyel to. Paling standarmu ya elektron desa-desa. Oh alah kaya api-api. Oh alah lagu uilah nek kok ora rene. Oh lagumu uilah. Ya Allah. Lah kowe ngopo? Awakmu ki mbok dipikir sik lagumu ki kelase piye? Ora usah nyenyek lagu sing api-api. Lho ngaku sing duwe lagu apik ora nyenyek bos.